Parang kula nganti Widowati ingkang saking Surakarta Hadiningrat. Iya, inilah dia Mbak Anjas Gita Rani Revansa Indonesia. Nanya ke kota, naik delman istimewa, kududuk di muka, kududuk samping Pak Kusir yang sedang bekerja. 1, 2, 3, sayang semuanya. Hai Mas Gareng. Iya Cahayu. Nek aku demek kene kowe ya melu demek keneku. Ya, ngono ta, ya. Hai Mas Gareng. Wahai Anjasku, Piye kabarmu? aku baik-baik saja. Yakin? Yakin. Hai Mas Gareng. Hai Anjas. Piye kabarmu? Aku apik wae Cahayu. Yakin? Yakin lah. J Mas Gareng sowan wonten dalipun Bapak Parto nggih Pak Parto. sakmenika. Pak J Parto. iki ngentosi ngantenipun Nembe salin busana. diaturke buta galak. Ya. Enten reyokane cocok napa mboten Pak? Cocok. Sing reyok Anjas napa Mas Gareng? Anjas, cocok pokoke, cocok. Mas Gareng, Apa? aku pengen ngerti kowe ya jawaban. Heeh. Nek kowe kan Jawa Tengah kan ngarani kowe. Kowe. Nek Jawa Timur ki kan kon. Kon. Nah, nek Jawa Tengah kan kowe tonduk, niku kan Jawa Tengah. Versi Jawa Timur Dadi nek Jawa Tengah iki kowe. kowe tonduk, nek versi Jawa Timur Kon. apa Mas? Aku tahu kenal kuwi kok. Apa Mas? Aku gak wani. Kon tonduk ngono. Nek saiki nek versi Jawa Tengah kowe tole, versi Jawa Timur Kon. Ngono kuwi lho Le. Aku gak wani aku. Aku Ayo. gak wani. Aku Buta. ndak diseneni aku. buta galak. Buta-buta galak nek ora galak dudu buta. Iki sedulur-sedulur sedaya diaturke iki kok nganggo ngreok ta ndak? Ngreok Nganggo spesial ngreok. agem bapak-bapak ibu. Ya, buta galak. Kanca-kanca Revansa Indonesia. Anjas Gita Rani. Asik. Buta galak solae lonjak-lonjak sarwi jika-jika nyandak sampun nuni tanjak. Buta galak solae lonjak-lonjak sarwi jika-jika nyandak sampun nuni tanjak. Nganggo klambi abang rumahmu tangga celon kowe buron apa kasenggo teman katanya. Asik. Kowe wewe sing marah-marahi. Lah wong kowe wewe sing marah-marahi. Anjas wedi ayo konco padha bali. Balik. Nganggo mandek, Nduk. Bapak sing mriksani sampai tertegun sekali. Ya Allah. Kenalan dulu. Kenalan dulu, Bang. Yang ini namanya siapa? Lali. Karo asmane dhewe tek lali iki. Coba takonono, Mas. Coba Yang takonono, Mas. ini namanya siapa? Nama saya Sopo ya? Sik ta. Iki tek karo asmane dhewe lali iki. Iki nek karo jenenge dhewe lali, saiki tak takoni. Yang ini bojone piro? Loro. Wah. Ora lali. Nek kon bojo kok ora lali. Nek jeneng kok iso lali ki piye? Ngomong-ngomong beto sangu piro?
duwe duit. Aduh, parah iki. Sik, ketok iki ya ora tak yakin aku. Jenengan mriki jagong neng nggone sapa? Mas Parto. Ya apal ya. Kaya ngerti ya nang jagong. Nggih ngantene rawuh. Ngantene wis rawuh meneh. Cepet men sing salin ki apa adus sik iki mau. Langsung. Ya. Mripate perak-perak. Ya, sinambi dahar. Rada rene apa ya, Nduk? Gen nggone sing rada jembar ngono. Sama wae ya, Mbak Nganten, Mas Nganten. Ya. Kok sik ben lenggah sik. Oh iya, nanti terus ben lenggah sik. reokan, ya, Arti 3 dipersilahkan. koplet boleh. Ya, cantik sekali ngantennya. Ya, subhanallah putrane Lek Parto. Ya, Lek sinambi Kudewi. nenggo dulu. Ayo terus sekali apa mripate plerok-plerok. Mripate perak-perak. Kulite hamakan. Mong kulite Reokan, Mas. ambang karo. Reok ketoke. Reok ketoke. Nganggo reok. Butane mentule. Iki reyoke neko-nekoi. Kang, Reyok ora nggo dadak malah gur kari rairan tok. piye? Piye? Iki Mas Gareng disaingi. Bangke aku cilik, ora kena dengkri. Takonono. Mikmu wireless ki lho ngendi? Bocah Dik. Lah, ono Ngapa to, ditakoni. Gini. Yo, hati-hati. Wah, ambruk wae kaya karo wong sing lali jenenge. Jan. Ambuke kleru. Ambruke wae ya kleru. Sik, aku ora kepenak ngene iki. Sirah iku ora patek pas. Ngono lho pas to. Dadi lak ora nengleng ngono lho goleki pase ngono. Takonono Gi. Takonono. Mas nyetrum. Ben, wis Kesetrum. Wis ben. Ora apa-apa. Titenono tamu sing siji ku nek kondur lak ngene iki mlakune. Titenono.
Soale arep jejeg kene pekewo kene ngene. Dadi kok lak mungkin lak ngene kok titenono. Kareng. Bingung. Nggih. Takonono. Menika kan Iki piye ni? Kareng. Ben. mboke Mbak ini. Kareng. Tokno penak. Tenang. Kareng. Takonono. Nyelempit, Nggih, Jas. Halo Dik Anjas. Halo Dik Anjas. Ya ampun iki kok sirahku genduk-genduk iki apa? Anu nggon gelungamu muni mak tuk Oh, ngono. oh. Nakal. Wong Kuwi jenenge apa iki cacahe loro Kini piye genduk-genduk. ni? sing endi? Pinggir, Pak. Sing endi? Garwane sing endi? Sing endi? Bojoku kae nyandi. Sing endi, Bu? Sing endi? Sing endi garwane sing pundi? Sing ndi? Sing endi? Pak, Anu, buri dhewe nika. tak ijoli. Takonono. Dik Anjas. Anjas sapa lho? Kudu ta iki. Niki leres Anjas. Aku tutu Anjas. Beda suarane no. Aku iki jenenge Lek Parto. Wah, menika lek Parto. Lah. Ngopo kowe mlebu nek jiwa ragane Dik Anjas? Mlebu ki nek basa Jawa Tengah ketempel lelekan ngono kuwi. Ketempelekan ngono. Pengen dongake putuku sing dadi manten. Putrane Kang Masku Parto Gedhe, muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Niki asmane Mbah Parto. Mbah Aku Parto. jenenge Parto wedok. Kok Parto rek. Iya. Aku ya pengen metu saka ragane Anjas. Nggih kek metu Kek sur. mesake. Kek metu gendang metu mesake. Sing tak sendeni sapa jenenge iki? Ku dhewe wong ora ngerti jenenge lah. Betah-betahno. Iya. Iki jarine kok kedongkrak ngono apa nggo beto dongkrak ta Pak? Ora ngantongi standar. Oh. Aku pengen metu. Iya. Kosek wong niki mung dereng metu kok. Kosek. Gareng iki babakan apa sing mbok omong, Reng? Bak-bakan iki lho kowe kelebon iki kok Maksudnya babakan opo? dereng rampung acarane ampun metu. Ning prayogine jenengan medal mesake Anjas lho, Mbah. Aku pengen metu saka ragane Anjas. Nggih. Syarate siji. Napa kembang? Yen sing tak sendeni iki nempleki 50.000 ning bathukku. Piye? Mati. Piye? Mati, Piye? Lek, mati. Timbangane pungges kek ono, Lek, tenan. Aduh, piye niki? Ni. Cilaka ni aku. Aduh. Piye gini? Piye ni cilaka? 50 nih. Timbane standaratmu ilang pire lho. Iki. Piye nih? Iki, piye? Piye iki piye? Ya Piye, wis, Ni? nek ra keturutan ra apa-apa, metu saka ragane Anjas moncat ning ragane Gareng. Moncat ning ragane Gareng. Assalamualaikum. Ho ha ho eh ho ha ho ho ha ho Ah. Ya ampun, ngene iki. Iya. Ngene iki Tolong. semende ning gone. Iya. Oh, Kurang aku. pas. Kula paske mau kowe ya ora pas iki padha wae. Kula paske. Wis iku ora usah dipaske ya, Le. Nek iso aku ndang tokno ora betah iki ambune remason, Le. Ora betah. Lah Aku menika ndang- sinten? Aku Kiai Jembruk. Kiai Jembruk. Jembruk. Omahe ngendi iki? Omahe ngendi iki? Aku yo lali. Terus mlebu ning ragane Gareng ame ngopo Mbah Jembruk? Arep ngabari koncoku Facebookan iki. Heeh, piye? Tak tungake iki jenenge asmane iki Mbak iki muga-muga sehat selalu, panjang umur, banyak Amin. Amin. Kayak Mbah. anu, apa? Mbah, Kowe ben metu saka ragane kancaku njalukmu apa, Mbah? syarate apa, Mbah? Aku ora njaluk apa-apa. Terus Wong kowe njaluk wae luput. kowe njaluk apa, Mbah? Wis aku ora njaluk. Aku ya gur njaluk panyuwunku siji tok. Apa? Nek jagong aja nganggo bal pirik ya. Aku tak bali ya. Bali. Ah.
Mas Gareng Dalem. nyambi nyuwun udal sawetawis. Ingkang kepareng badhe nderek foto temanten kasumanggaken kala wau ingkang dipun dawuhi dereng foto menika dipun lajengaken. Sumangga hanyarengi lelibur saking Ngiripansa kula sumanggaken. Matur suwun. Inggih. Mangkulite hambang Karo matur suwun. Terima kasih. Ngetes Pak sing lali mau. Urung. Ngetes Pak sing lali. Terima kasih. Kok saya tali rokok selehno sih. Hei, MC Odripis. Takonono, ditakoni. Nek kula sanjang matur suwun. Jenengan jawabe sami-sami. Aja suwen. Ya, Rokokmu lali, selantek. lali. Selokokmu selantek. Jawabnya cepet ya. Rokokmu selantek. Matur suwun. Sami-sami. Alah pales. Rokok. Sangune piro? Rokokmu entek. Tang balekke. Matur suwun tepuk tangan kagem Revansa. Indonesia. Luar biasa. Sun matur suwun. Oke, I love you, I love you, I love I love you. you, I love you. I love you. Pak Gareng, I love you, I love you. I love you. Coba nek iso, Mbah Kakung. Mbah, I love you ngaten. Coba. Mwah, ngoten, Mbak. Iya. Gareng, jajal. Praktekno kowe demek janggutku Mbah Kakung wani ora jal. Kowe demekan janggutku. Cobi Kakung. Wani mboten, Mbah. Kakung. Iya. Masuk. Raosipun dos pundi, Kung? Demek janggute anjas raosipun dos pundi? Rasane pripun rasane? Wah. Halus. Halus. Halo. Halus, nyatis. Asmane Mbah sinten? Wiljana. Oh, Mbah Wir. Umure pinten, Mbah? 18 tahun. 75. Cita-citane napa? Weh, bocah cilik. Cita-citane waras ginanjar licik sedaya. Allahumma amin. Mbah. Mwah. Mwah. Semua. Semua. Lah kok malah jemua. Bang ngeten, Salim. Mas Gareng, Ya, ya. Salim. Mit, Salim. sedap, Salim. Salim. Ngeten. Muah. Oh, ngono ya. Ya. Salim, Mbah. Wah. Dan Lah dalah. Masuk. Oh iya. Enggak. Gareng. apa? Hei, Rene. Waduh. Nempel. Baik kayak ngono. Kowe ki mesake. Baik kayak ngono. Pak sing lali jenenge ya Mary. Ayo, Pak. Oke. Ma- Kowe kon jarane selingkuh jare ibuke. Kowe dikecup sapa, Pak? Ngono mule kowe ki ora mesake. Jare selingkuh. Dipote remburine. Foto remburine. Nggih, alhamdulillah Luar malah biasa. kaya Rama Semar lho bareng ngono. Dadah Kakung. Dadah, Kung. Cium jauh. Wah. Wah. Wah.